Mak info nih seputar Bangli mak yo kene iki lek ndak salah yo wis masuk ngendi yo kene iki pasar Bangli. Pasar Bangli perapatan Bangli kae lho. Kene iki lek ra salah yo dusune Pakel paling kene iki. Wah, lek ngelak-ngelak liwat kene jan sahdu. Mergane yo bakul es jeruk, bakul reno-reno yo wakeh ning kene. Pomo tuku es jeruk ning kono wimeng terus mengko ning sepeda motor nyawang wong liwat karo mak seruput ning sor saman wimeng. Wah, ketoke kok ya wis sahdu tenan. Kene iki Bangli Mulon mak iku tembuse lampu merah lore apa jenenge rumah sakit Mardiwaluyo kae lho. Sampeyan wis tau apa urung liwat dalan kene iki? Lek dalane ya wis jan penak tenan ombo ses mergane kene iki dalan alternatif ngono mak ya beh. Lah is ngene iki lingkungan Bangli dan sekitarnya. Lah perapatan iki pembatas lho. Pembatas desa Bangli karo desa Papungan. Dadi kulone perapatan iki, lah dalan iki kan ngalor iki. Iki sing etan dalane desane Bangli, sing kulon dalan iki masuk desa Papungan. Yo lek salah yo minta maaf. Ketoke kok ngono mergane ning kulon perapatan iki enek tulisane masuk desa Bangli lho wisan. Lek kene iki lek ra salah kene iki masuk dusun Pakel mak yo lek salah yo minta maaf. Wah, yo lek dalane iki wis sejene rodok ra patek penak. Mergane iki yo wis dalan desa wisan. Ketoke dalan desa to kene. Lek kono kan dalan kabupaten apa dalan apa yo mergane yo termasuk alternatif lek arep neng Blitar wi liwat kono ya wis penak, dadi ya wis Korea. Lek iki dalane ya sik biasa, sik tembelan. Mergane ya dalan desa. Tapi ya lumayan, sampean kabeh iki ya kudune bersyukur lho. Dalan ini iki sik penak dibandingin ning daerah pegunungan. Sampean ya roh dhewe. Kontenku sing nang pegunungan dalane kaya apa kan ya roh dhewe. Ngene wong kene ngene iki ya aja gampang-gampang protes. Gunung iki luwih nemen dalane beh. Sandas-ndas iso blender kepleset dan lain sebagainya. Tapi yo muga-muga yo aman terus ndang diperbaiki nek yo. Iki dadeke sing kulon dalan iki Papungan tak baleni nek. Sing etan dalan iki masuk Bangli. Lah pertigaan ngarep iki pertigaan anu wi lek ngulon kok tembuse wisata pemandian Kali Gajah lho mak yo. Lek ngulon terus engko tembuse yo Unisba kae, Universitas Blitar. Matur suwun sampean kabeh ndelok videoku santai-santai. Aja lali di-follow karo dipitet jempole nek mak ya.